Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi ngendika lho, sapane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngakeh-ngakehno istighfar, janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungahan, gak bakal susah uripe nang donyane. Kerupekan-kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindho-pindho. Gelis tutup. Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Iki sing apik istighfar sing kanggo iki supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Fadilatul istighfar utaiki utamane njaluk sepuro marang Allah. Cah sapa ta gak kakean dosa nek donya panggonane setan begejil demit gak karuan nggodha sampean. Mesti akeh kesalahane aja kaget. Asal sampean gelem mongop cangkeme njuk sepuro bakal disepuro. Qala Allah Ta'ala walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim walladzina utai wong akeh. Ya sampean kabeh iki lho idza fa'alu nalikane padha nglakoni sapa wong akeh sapa alladzina ya. Sampean kabeh ca nalikane padha nglakoni apa? Fahisatan ing kesalahan-kesalahan, ya kaelekan ya kenek. Yo sapa sing mari nglakoni kesalahan, nglakoni kenakalan, audzalamu to ngani ngoyo sapa alladzina. Ngani ngoyo kaya apa ya dipondokno kok mlayu ring Surabaya. Njaluk bae apa kamano nggon pingin dalan ketamprung ono kota keamanan kok ono bocah Gresik endi bocah ya. Wong dipondokno dadakan mlayu nggo kitar jring-jring pingin dalan kecekel keamanan pondok. Mbokne nangis nok kene dadakan lho. Oleh apa ta cah wong dipondokno kok mlayu sampai keamanan dolek gak karuan dicekel keamanan brok-brok. Lah wong kampung sampe ngamuk lele iki cah pondok dicekel muka beling lah perlu penjuk tulung no kok isone lho sampai omong tu kabeh. Ayo ndi bocah saiki ngacung ndi sing sengedano wong dipondokno kok nggo kitar melayu tapi gak apa-apa. Audzalamu to ngani ngoyo alladzina anfusam ing awak dhewe ne alladzina anfusam awak dhewe ne alladzina zakarullaha zakaru mongko padha eling sapa alladzina padha zikir alladzina moyo Allah ing Gusti Allah. Fastaghfaru maknane padha njaluk sepuro sapa alladzina sing gampang-gampang gak usah dimaknani ya. Njaluk sepuro sapa alladzina lidzunubi maring pira-pira dosane alladzina. Pira-pira kesalahane alladzina. Nah kalau kaya bocah pondok nek gelem tobat, gelem njuk sepuro ring keamanan disepuro. Asal njuk sepuro keamanan aku mari nakal kaya apa. Gusti Allah juga begitu. Sapa sing salahi pirang-pirang sing seneng kumpul nek mari sembayang zikir diwaca terus njuk sepuro
Ya sepuro sing paling top gak ana ngungkuli sing diajarno Kanjeng Nabi sing diwaca nek mari salat astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul tak piturute. Sapirake dosa sampean di sepuro sedaya asal nek mari sembayang gelem maca astaghfirullahalazim sak piturute mau. Iki dalile Qur'ane ngene-ngene iki. Qala Allah Ta'ala wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsah summa yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahim wa man utai sapane wong ya'mal iku nglakoni sapa man. Ayo sapa sing nglakoni su'aning kesalahan-kesalahan ya kaelekan-kaelekan. Sapa sing beling-beling nakali setengah mati wa may ya'mal su'an padha mae ndurno au yadzlim nafsau utawa ngani ngoyo man nafsu sing awak dhewe ne man ngani ngoyo dipondokno ilang mau beli ngombe toak kadang-kadang sik ana sing ngetal pil tapi terus kapok gak ilok mergo dipondokno manggon pondok sumaya astaghfir banjur gelem juk sepuro sapa man banjur gelem juk sepuro man Allah ing Allah temenan cah sing beling-beling akonono nakale nang juk sepuro paling mandi nek mari salat sadurunge ngadeg apa maneh sama mari salat sadurunge ngadeg gelem maca subhanallah subhanallah ping 33 alhamdulillah alhamdulillah ping 33 Allah Akbar ping 33 sapirake dosa sampean di sepuro sedaya aja lali yo ben mari salat yo tasbih diitung kanggo ngitung iki cagake kalungan ngalor ngidul kalungan tasbih sing ngedan ge ngitung subhanallah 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 kadang diitung 33 bagaimana dawuh Gusti Allah yajidillah yajid mongko nemoni sapa man mongko nemoni man Allah ing Gusti Allah Ghafurun Rahimah ing banget nyepurane Rahimatul saya banget sayangi Gusti aku seneng nyepuro nek sampean gelem njuk sepuro Gusti Allah sayang mbek sampean gelem njuk sepuro lah gampang ta Cak cek gelem njuk sepuro diwaca bebarengan karo tahlilan diwaca bebareng karo sholawatan iki kabeh perintah Al-Qur'an ngene iki lho cek seneng njuk sepuro qala Allah Ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba fasabbih mongko moho sucekno sapa sira bihamdi rabbika kelan muji marang pangeran sira ayo cah nang rumangsani nek Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang perasaan sampean nek Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang iku lah maksude fasabbih bihamdi rabbika nek kamar kaya ngono wastaghfir lan jalu sepuro sirahu ing rabbika nang njuk sepuro dadi aja langsung njuk sepuro cah apa maca tasbih dhisik subhanallah subhanallah banjur sepuro utawa nek ape njaluk sepuro dibuka kelawan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu baru njuk sepuro nek ape ring Pak Bupati njaluk apa-apa ngemahi apa-apa dhisik baru njaluk apa-apa Gusti Allah juga begitu ngelem-ngelem dhisik ring Gusti Allah baru njaluk apa-apa khususnya njaluk sepuro pokoke inau sak temene Rabbuka sak temene pangeran sira kana iku ana sapa Rabbuka iku tawwaba banget nompone marang tobat banget nompone marang wong sing kapok tobat itu kapok nek sampean gelem kapok gak ilok Gusti Allah seneng banget nek ana wong kapok gak bakal nglakoni dosa maneh liwat njuk sepuro wa atubu ilai lho Gusti Allah seneng banget seono maneh wa qala lan ngendika
sapa Allah aidon halimane Gusti Allah ngendika maneh kanu qalilam minal laili ma yahjaun kanu ana sapa wong apik-apik ngene ya sapa alladzina sapa al mukminun wong apik-apik tandane wong apik sapa di antara bocah sakmene sing akeh sing apik-apik lanang ta wedoke kira-kira iki ayo delok sing apik-apik yaiku qalilan kanu ana qalilan iku sithik banget minal laili sanga dalu mayah jaun ma apa mongso ya jauna kang padha turu sapa ayo sapa wong apik-apik mau sapa aladina mau wong apik kenek aladina kenek bocah sakmene sing paling apik sing nek dalu gak patek turu kan gak turu remi ngono wae ngobrol mereka gak turu perlune apa ya sembayang dalu wis wedok diteri sapa sing gak patek turu nek dalu muga sembayang dalu ya iku apik-apike wong sakmene iki sing paling elek sapa sing awit isak turu subuh durung tangi akeh sing edan nang ngisor sawu-sawu kono konangan aku ngono bae wis tapi sing paling nemen apik-apik bocah sakmene akeh iki wabil ashari lan ing dalam waktu sahur sekitar jam 3 bengi hum iku tawiyo alladzina ta wong akeh moyo padha bae hum padha maknane utahe wong akeh iku yastaghfiruna para njuk sepuro sapa wong akeh rujuke padakno kabeh nang ngarep mau wong akeh aladina wong akeh cara Jawa aladina cara Arab apik-apike wong sakmene akeh iki sapa nek waktu sahur jam 3 bengi tangi njuk sepuro astagfirullahalazim njuk sepuro paling top gak ana ngungkuli la ilaha illallah la ilaha illallah njuk sepuro iku saniku sak pirake dosane wong sing gelem zikir la ilaha di sepuro sedaya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man aktsaru minal istighfar man utai sapane wong aksara iku ngakeh-ngakehno man minal istighfar sanga njuk sepuro sapa sing gelem ngakeh-ngakehno njuk sepuro nek cara saya istighosah iki perintahe Kanjeng Nabi lho ngakeh-ngakehno iki bukan kok akeh aja leren-leren njuk sepuro bagaimana ja'ala mongko ndadekno sapa Allah lau maring man Gusti Allah bakal ndadekno bocah sing gelem ngakeh-ngakeh nunjuk sepuro senajan lantaran zikir la ilaha illallah mingkul dihamin sangga sekabehing prihatin farojan ing kebungahan mingkul dihamin sangga sekabehing prihatin farojan ing kebungahan lho engko lak lho lah kok iya dadaan susah-susah bakal ilang ayo sapa sing susah aja leren-leren njuk sepuro ring Gusti Allah susah mergo apa pacare dipek kancane engko lak nemu maneh sing langkung sae wa mingkuli doikin lan sangka sekabeng kerupekan sangka sekabeng kerupekan makhrajan ing jalan keluar sampean dieling-eling besok yo nek sampean kerupekan bingung mari rabi kok gak ndek penggawean bojone ngeyel bae kaya apa gak duwe blonjo aja leren-leren di istighfar astagfirullahalazim utawa aja leren dikir la ilaha illallah ilang-ilang kok moro buyar dhewe-dhewe karek enake Kanjeng Nabi lho sing ngendika wa min kulli daikin makhrajan lan sanga sekabeh padha sakjane maneh kerupekan makhrajan ing jalan keluarmu wis mari ya makhrajan ing jalan keluar nggon metu cara saiki warazaqahu lan paring rezeki sapa Allah hu ing man
paring rezeki sapa Allahu ing man min haitsu la yahtasib sanga sekirane ora nyono-nyono sapa man. Wong sing gelem ngakeh-ngakehno istighfar njuk sepuro moro-moro dhuwit teko dhewe-dhewe kurang penak apa ya. Buktine kene ayo bangun masjid biyen belas ganti popo ya wong desa gak gelem kene mbongkar dipisahi wong akeh kuburan ngono kedut pindahi kabeh lungguhan kuburan dikeduki lho barang wis bangun bantu pirang-pirang kabeh do bantu teko dhewe sampe dadi macem mentereng sakmene saiki kan senengan sedaya kene nggih ibtidaiyah iki lho Cak aku tahun 77 sik ganti apa-apa belas dikeruyuk wong sak desa nggih ibtidaiyah tanah iku oleh utang lho saiki dadi mentereng sakmono direwangi wong akeh saiki teko gak kenyono-nyono upane aku jagakno dhuwit biyen gak dadi masjid gak dadi madrasah gak dadi pondok dhuwit teko dhewe-dhewe sing bantu bapak sampean mbok sampean teko-teko salam templek kabeh tak gunakno kanggo mbangun pondok mbangun masjid mbangun madrasah iku arane min haitsu la yahtasib bondone njuk sepuro paling mandi la ilaha illallah la ilaha illallah deling-eling wong het oleh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini saat temene ingsun Kanjeng Nabi ngendika aku iki lho jare Kanjeng Nabi la astaghfiru ya kira njaluk sepuro ingsun Allah ing Gusti Allah aku yo gak leren-leren njuk sepuro Gusti Allah soal bahasane sak karepe gak iso cara Arab cara Jawa Gusti sampean sepuro pinten-pinten dosa kula apa doae ta Allah ing Gusti Allah taala wa atu bulan kapok ingsun kapok ya kenek balik ya kenek tobat iku ya kapok asale mbeling dadi apik ilai mara Allah fil yauming dalam sedina sampai nama roh ping 70 ambalan lunjuk sepuro karo kapok iku bahasa sing paling cocok miturut hadis sahih kaya sing diwaca ben mari salat eling astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi iku sing paling nomor 1 iso sampean sedina suka ngaca ping 70 monggo gak iso ping 70 ilangin nulis sitok karek 7 ya gak apa-apa sing seneng juk sepuro yo sing seneng juk sepuro cek gampang sandang pangane nek sampean sek kanak-kanak sek durung duwe dosa ge umur 11 12 sing disepuro bapake mbokne akeh-akeh dosa biasae sak sampean wae lincak-lincak gak karuan wa kana yaqulan ana sapa Kanjeng Nabi iku yaqulu ngendika Kanjeng Nabi fil istighfar ing dalam jaluk sepuro di antara Kanjeng Nabi nek njuk sepuro pakai kata-kata ngene iki tapi ya iki Pak di antara lho gak kok harus ngene coba nanti kaya wong sing gak pengalaman Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta alamu bi minni antal muqaddim wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir kene iso ben tahiyat akhir sampean waca sapirake dosa sampean sing durung sing wis kabeh disepuro nek sampean tahiyat akhir maca donga iki lak gampang ta diapalno wedok-wedok nek tahiyat akhir diwaca mari maca salat maca iki Allahumma fir ya Allah mugi nyepuro jenengan li dateng kula ya Allah pira-pira dosa kula sampean sepuro ma ing dosa-dosa mamanane dosa kodam tu kang sampun nglampahi kula dosa sing pun kula lampahi wamalan dosa-dosa akhirtu kang dereng nglampahi kula ngakhirno
Lah durung dosa sing durung dilakoni yo sepuro piye-piyenane. Nabi perintah kanjeng Nabi. Ya Allah, dosa sing pun kula lampahi, dosa sing dereng kula lampahi sama sepuro sedaya Gusti. Wa malan dosa-dosa asror tukang nyamaraken ingsun. Dosa sing samar-samar jero genuk tutupan kekep. Sir-siran mek kancane. Soting malaikat ayo konangan. Musuh edan kok sik disoting. Wamalan dosa-dosa alan tukang terang-terangan sapa ingsun sing terang-terangan. Wamalan dosa-dosa anta utahe jenengan aklamu kula langkung ngerti bi kelawan ma dosa-dosa sing jenengan langkung ngerti minni tinimbang kula gak ngerti saking samare lan gak ngerti nek iku dosa proses sampean tepak dadakan keliru. Antal muqaddimu utawi jenengan al muqaddimu zat kang ndhisikaken kena zat kang paling dhisik ya kena. Wa antau tanya almu akhir zat kang ngakhiraken zat kang paling akhir ya kena. Maknane apa jari situasi ya jenengan Gusti sing paling dhisik jenengan paling kari jenengan Gusti sing ndhisikaken segala-galanya ngakhiraken segala-galanya ya kena. Pengarti be gak usah digedhek-gedhekno. Wa antau tanya jenengan ala kulli syai'in ing antase sekabehing suwiji-wiji qadir niku kuwasa padha biasae. Jenengan datang segala sesuatu iku kuwasa termasuk dadine pondok Sunan Derajat ya Gusti Allah sing kuwasa biyen asale barongan rumbuk gak karuan dongengan tok pondok paling tuwa tapi nyatane lho biyen dari nol berangkat saiki dadi gedhe maneh. Kini iso diwaca ya saben tahiyat akhir diapalno ya. Wah lah nek sampean nek tahiyat akhir maca iki ojo maneh dosa sing sampean lakoni durung dilakoni di sepuro sampean bakal dadi wong apik. Maksude kaya apa to dosa durung dilakoni sampean dadi wong apik gak kira dadi wong nakal sing asale apik nakal malah berubah dadi sae. Iku diwaca saben tahiyat akhir agat dieling-eling ngene aja dilalekno iki kanggo gebrakan tok iki lagi dudu Kanjeng Nabi sing ngendika iki wa anil fudel sanga fudel guru tarekat ya guru tarekat yang kereng-kereng ya bangsa bathuke sing ngapal-ngapal kereng setengah mati. Rahimah muga-muga melasi ing fudel sapa Allah kanggo tutupane supaya sampean digebrak. Fudel bin Iyad pimpinan tarekat kereng setengah mati ngomong ini istighfarun bila iklain taubatul kadzabin. Istighfar utahe njaluk sepuro. Njaluk sepuro ring Pak Pak Camat iki, Pak Polisi. Ring Gusti Allah gak pati cocok aku. Bila iklain ora kapok. Njaluk sepuro gak kapok. Lah kaya apa? Pak Polisi kula kapok njuk sepuro mari nyolong sapi kapok, mari ya tak sepuro nyolong maneh. Ayo bocah kawan bling-bling ku sapa? Bolak-balik cari kapok-kapok beling maneh, kapok-kapok beling maneh. Iku taubatul kadzabin, tobaté penipu-penipu kabeh, pembohong-pembohong kabeh. Ada no bocah ring keamanan cari kapok-kapok gak nyolong maneh. Gak nyolong maneh, sesuk ditokno teko pondok ae, gak ditokno dipindah ae. Iki sindiran teko pimpinan tarekat, nek kapok ya nang leren ta cah. Wis gak usah beling maneh, mundak dadi penipu ya kena sel nek nyolong ping 3 sampean. Wan Robi ala daweh wali wedok ya, pimpinan tarekat wedok. Ya kereng setengah mati iki terakhir itu dielingno Robiah wong pimpinan tarekat paling kereng di bidang urusan hukum. Rahimah muga-muga melasiae Robiah sapa Allah.
istighfaruna yahtaju ila istighfarin kasirin. Istighfaruna utai njuk sepuro kita rata-rata nek sampean njuk sepuro iku mbucuki njuk sepuro nglakoni maneh, njuk sepuro nglakoni maneh, beling maneh. Iku yahtaju butuh apa istighfaruna ila istighfarin maring njuk sepuro kasirin kang akeh. An Abdillah ibni Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abdullah bin Umar, inna ing kunna sak temene kita iku lanang udu yektine ngitung-ngitung sapa kita li Rasulillah maring Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahidi ing dalam lelungguhan kang sepisan mi'ata marratin ing 100 ambalan 100 ambalan qabla ayyaku masa durunge ento ngadeg sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi iku saben-saben sak lungguhan sadurunge kanthi ngadeg jari Abdullah bin Umar tak hitung paling saitik ping 100 Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi ndonga Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi Gusti ighfir mugi nyepura jali datang kula wa tub mugi nrimo tobat jenengan alayya datang kula innaka saestune jenengan anta jenengan niku at-tawwabu zat kang banget nampane tobat, zat kang banget nrimone tobat, kena al-ghafur kang maha pengampun. Kanjeng Nabi iku padahal gak duwe dosa, tapi Kanjeng Nabi ngulangi ring umate sing jibrat dosa. Kayak Kanjeng Nabi gak duwe dosa iku paling saitik sekali lungguh istighfar ping 100 ping 100 lah sampean ping piro? Ping 5 kadang kala pisan dinyudono Kanjeng Nabi nyerokno sampean kabeh supaya ngakeh-ngakeh nunjuk sepuro soale sumbare Gusti Allah ring iblis sapira akeh dosane menungso asal menungso gelem njuk sepuro tak sepuro supaya sampean bisa nang akhirat gak usah disiksa, gak usah mlebu neraka. Syarate siji sampean kudu resik teko dosa-dosa, supaya sampean resik teko dosa-dosa aja leren-leren cangkeme ngucap njuk sepuro dengan susunan kata-kata pirang-pirang iku kena sampean tiru sing sampean senengi. Di antarane Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur ghafur. Lapon bengungung ae. Menang. Wedi wae iki kok. An Abdillah ibnu Bisr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad ngendika tuba bejo kemayangan mbahne bejo sapa
wong sing duwe titelan mbahne bejo. Jare Kanjeng Nabi liman keduwe wong wujida kang den cara saiki wujud direkam, den temu direkam. Wong saiki usume rekaman ya. Fi sahifati dalam buku catetane man. Nek buku catatan ngamale direkam istighfaron ing jaluk sepuro kafiron kang akeh. Ka ana wong bejo ngungkuli bejane menungso. Nek catatan amale rekamane pirang-pirang istighfar njuk sepuro astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Ya resik lho dosane. Saengga bijuk nalikane mati mboten usah proses repot-repot. Disiksa diobongno neraka mergo dosane wis resik, mergo saben dina njuk sepuro. Apa Gusti Allah sing ngendika, sapa ape mbantah janjine Gusti Allah. Mosok menungso awakmu tak konjuk sepuro kowe kok gak gelem tak sepuro asal kon gelem njuk sepuro. Jana Al-Qur'ane istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Biasane ya cangkeme iku seneng istighfar. Paling singkat ya astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Biasa no cangkeme supaya jadi kebiasaan. Bila perlu diwajib no dewe saben dina ping pira. Nek gak diwajib no dewe gak iso ya. Sapa wajib no sampeyan? Pak Guru ora iso, diwajib no dewe supaya sama seneng lakoni keapian. Ku carane kaya ngono. Kabeh butuh latihan lho. Kepengin rasa pe latihan angkat junjung, kepengin pinter bal-balan latihan sepak bola. Lah kepengin seneng njuk sepuro kudu latihan ngake-ngake njuk sepuro diwajibno dhewe-dhewe. An Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa ngungu ngono bocah oleh meneng sak nalika ngungu wedi wis sampean tak lanang tok sing bengok-bengok wedok gak biasa kok. Kanjeng Nabi ngendika manutai sopone wong lazima iku netepi man al istighfar ing istighfar. Gelem juk sepura marang Allah Ja'ala mongko dadekno sapa Allah lahu maring man. Mingkul lihamin sangka sekabehing kesusahan farajan ing kebungan. Wa mingkul lidoiken lan sanga sekabeh kerupekan mahrojan ing kajembaran. Wa razaqalan paring rizki sapa Allah hu ing man min haitsu la yahtasib sangka sekirane rezeki kang ora kenyono-nyono. Utawa diwalik min haitsu la yahtasib sekirane ora nyono-nyono sapa man ya kena. Kanjeng Nabi ngendika lho, sampane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngake-ngakeno istighfar, pokoknya gak leren-leren maca astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungan, gak bakal susah uripe nang donyane. Kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindho-pindho. Gelis tutup
Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Iki sing apik istighfar sing kanggo iki supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Kaya nek hadis liya gandengane iki ya, hadis iku berkait ya. Satu dengan yang lain, susunan kata-katane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi iso ndadekno sampean ilang apese kesusahane lunga. Subhanallahil azim iso ndadekno kulli doiken makhrajan. Tapi subhanallahil astagfirullah iso nekakno rezeki sing gak kenyono-nyono. Iku nek iso diwaca paling saithik sedina suwengi ping 100 supaya sampean gak susah bisa uripe. Kesulitane lunga sedaya rezekine gampang, gruduk-gruduk mara teko dol bakso nek iso tuku montor sedan sing mewah. Lho. Gawe warung nek iso tuku pesawat terbang. Wiritane istighfare subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Paling saithik sampun maca ping 100 apa maneh sampean iso maca sadurunge salat subuh. Wah, luar biasa ini. Bukan main, gak ono tandingane. Gak iso ya mari salat subuh. Subuh waktu cocok kanggo urusan njaluk duit. Deling-eling titeni supaya besok jaga kebingungan teko pondok kok kebingungan kerepotan sandang pangan gak tau wiritan sawangane. Sama nondoke turu sampai lemu-lemu. Lambine ben wulan ganti. Awake mekar kaya sapi. Wadungane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Utawi iki ku fasal ing dalem nerangno utamaning donga. Donga iku apik-apike kelakuan. Donga iku todongan Gusti Allah ring sampeyan. No Al-Qur'ane ud'uni astajib lakum. Menungso njaluk ring aku tak kei donga iku njaluk ring Gusti Allah. Dadi nek ana wong sampe kena corona saking gobloke gak gelem njaluk. Kok Qur'ane ngendika njaluk ring aku tak kei njaluk apa cah? Njaluk supaya corona cek lunga. Kok umek dhuwur presiden sak menterine, sak bupatine, sak gubernure. Lah ya wong Gusti Allah nantang. Njaluk ring aku tak kei. Ayo saiki padha njaluk kabeh. Njaluk apa cah? Njaluk supaya corona cek lunga liwat ayat kursi diwaca. Ayo awas lho diwaca ayat kursi aja lali ben esuk sore nek iso jamaah maca ayat kursi ping 313 kanggo nolak corona. Dalile iki rungokno iki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa syai'un ora ana apa suwiji-wiji akrama kang luwih mulya Allah mungguhe Gusti Allah minat duai ngungkuli ndonga. Kelakuan sing paling apik mungguhe Gusti Allah gak ana ngungkuli ndonga. Njaluk ring Gusti Allah jenenge ndonga. Ndonga cara Arab, cara Jawane njaluk ring Gusti Allah. Njaluk apa? Njaluk terasi yang njaluk ring Gusti Allah jenenge ya ibadah.
lan njaluk ditata kabeh rapi macem-macem cara itulah ditata. Dadi Gusti Kanjeng Nabi ngendika gak ana kelakuan sing luwih mulya ngungkuli ndonga laisa apa saeun laisa ana apa saeun suwiji-wiji akrama kang luwih mulya Allah mungguhe Gusti minat doae ngungkuli njaluk ring Gusti Allah. Wa manutahe sapane wong iku lam yas'al ora njaluk sapa man yaghdab mongko muring-muring sapa Allah alai ing atase man. Gusti Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing gak gelem njaluk ring Gusti Allah muring-muring. Wa man lam yas'al yaghdab alaihi. Wa man utahe sapane wong lam yad'u ora gelem ndonga sapa man. Bodho pamoko muring-muring sapa Allah alaihi marang man. Sapa sing gak gelem njaluk ring Gusti Allah muring-muring ring iku mau. Ayo kowe njaluk tolake corona, awas kadek durung bocah muring-muring kena corona sampean. Wong goblok kok. Pemerintah mestine ayo ndonga bae njaluk ring Gusti Allah, gak patek percaya ndonga iku apa nggarai. Sing gawe corona iku Gusti Allah. Corona iki cara Arabe korun, ngerti korun? Wong kakean dhuwit ya terna kali gak kaya menungso iku jenenge korun. Wong RRT dhuwit akeh donyane pirang-pirang lah gak gelem nglakoni kaapian korun ya. Wong Amerika ya ngono kena paling akeh sing mati bendina 200 wong Amerika. Korun koronae korun cara Qur'ane. Tau maca nang Qur'ane koruna no. Corona no. Lah tolake apa? Nabi Isa ngulangi, Nabi Musa ngulangi, rakyate kongkon ndonga. Mbek anu cah nek awake jam 8 timbangane nganggur engko wis manas nang kono. Sinar matahari pagi iku sehate setengah mati. Nek sore nggarai penyakit. Wedok-wedok engko lincak-lincak nang ngene. Pondok lanang kono cek ombo, lanang sing masih gak apa-apa. Lha apa ta? Ngono lho kok bingung. Nah, olahraga nok kono, cek kena sinar matahari kepanasan awake. Lincak-lincak cek sehat jasmanine. Coba ndonga. Ayat kursi wajib sampean paling saiki ping 3 esuk. Ping 3 sore, nek iso ping 7 esuk, ping 7 sore, nek iso ping 21 esuk, ping 21 sore tolak penyakit. Wong sak Indonesia cah, pondok sing mlebu karek kene mek Gontor tok. Gontor peniru kene. Prai kabeh. Ayo sak Indonesia. Nek sayang TVRI lho, TVRI gak gelem nyritakno Pondok Sunan Derajat, sing critakno bangsa sing gak genah-genah iku bae. TVRI mbok ya shooting pisan-pisan Pondok Sunan Derajat. Nang tokno pondok sak Indonesia sing sek biasa sekolah ngaji lho mek Pondok Sunan Derajat. Soalnya nek mulai kaya apa to cah? Nek mulai yo masyaallah nek prai mulai tambah ugal-ugalan gak karuan. Bocah sing nomor sak sampean ora pacaran ngopi gak karo. Saya polisine bingung. Saya polisine ring omahku donan bener sampean Pak Gobur. Ngelu ndasku ngurusi anake wong-wong utuk keleleran warung-warung kopi gak karuan. Sampean warung kopi gak mungkin ngaji. Ya jare gak lepet-pepetan iku omong kosong. Corona iku hawa ya. Masih pepet-pepetan ya gak padha bae. Sing kena iku bukan ukur pepet-pepetan, gak oleh salaman tambah nemen maneh iku. Hawa sing beracun padha karo zat asam arang sing metu teko ambekan sampean.
Lah iki ana kebrobosan hawa beracun dadi corona. Iku mlebu lewat hawa, iso ring derajat, iso ring nggone Paciran, iso ring nggone Lamongan, iso apa jarene hawa. Lan hawa iku iso disetir liwat donga. Kok nemen-nemen jawil gak oleh, ngono gak oleh. Ayo kono. Iso ngulangi sapa ngono ku. Ono-ono bae. Wis dijogo, aja sampe kotor lho pondoke. Ayo. Nek ana kotoran-kotoran dibersihno, ditata, pondok itu dibangun ngarepe mentereng besok kanggo turun-turun nek dalu enak ya. Nah, tipe keramik mentereng kaya swarga ya pondok itu. Dijogo lho cah kotoran-kotorane temenan aja nganti ana sempak sitok sing keleleran. Apalagi sandal keleleran, umpamane kotang keleleran ayo. Itulah ceritane diteni ya wong nek gak gelem ndonga gak gelem njaluk ring Gusti Allah muring wis ae sing seneng njaluk ring Gusti Allah. Wala tak jaslan ora apes sapa man vidoain dalam donga dheweke mampu ndonga kena apa gak gelem ndonga wong ndonga tinggal ngucap bae ya Allah muga-muga gak usah cara Arab cara Jawa ya Allah muga-muga paringi slamet sangka penyakit corona ngono kok bingung sampean kan mampu kabeh iki pedomane dawuh Kanjeng Nabi fa innahu la yahlik ma'ad du'a ahadun fa innahu sak temening kelakuan titik telu ya dawuh Kanjeng Nabi lho sak temening kelakuan iku la yahlik ora bakal rusak layahlik ora bakal rusak ma'ad doa sartane ndonga sapa ahadun wong suwiji krungu Kanjeng Nabi ngendika nek sama gelem ndonga gak kira kenek corona krungu layahlik iku dititeni cah artine kudu apal wong nek gelem ndonga gak bakal rusak krungu kupinge wong nek kapan gelem ndonga gak bakal kena penyakit rungokno iki dawuhe Kanjeng Nabi diapalno lo fa innahu la yahlik ma'ad du'a ahadun. Hadis iki mucah cocok pas karo waktu iki ana corona diapalno hadis iku lho sang kudu setengah apa lan iso ngartekno oh artine ngono khususnya arti sing kari dhewe wong nek gelem ndonga gak bakal kena corona ngono kok bingung cara rapi fa innahu la yahlik ma'ad du'a ahadun. Kanjeng Nabi sing ngendika dawuhe Kanjeng Nabi padha karo dawuhe Gusti Allah. Ane Gusti sing ngendika ape la apa bingung karepe dhewe. Kaya bojo negara umek gak karuan. Waman sarrahu ayastajiballahu lahu inda syada'id wal karbi falyuk sir ad-doa wis iki dudu hadis wis titik iki dawuhe Imam Ghazali waman utahe sapane wong sarra iku mbungahaken sarra iku mbungahaken kae tasdid lho hu ing man sapane wong sing seneng bungah ku seneng ya apa ayastajibayen to nyembadani ayastajibayen to nyembadani sapa Allah Gusti Allah sapa Allahu Gusti Allah lau maring man indah syadaiti nalikane kemelaratan kena uga kesengsaraan ya kena kemelaratan wal karbilan kesusahan ayo sapane wong sing nalikane lho ana kemelaratan ana corona ana kesusahan kaya ngene kepengin slamet
bagaimana fal yuksir mongko becik ngakeh-ngakehno sapa man fal yuksir mongko becik ngakeh-ngakehno sapa man addu'a ing donga addu'a ing donga firraha ing dalam waktu firraha iya ngene iki cah corona roha iki firraha ing dalam waktu kerepotan kena ya kesusahan ya kena keplaipan ya kena saya cocoknya firraha ya corona ini iki diteni capas ngaji iki gak tok toto lho iki mbok kok ketepaan bab corona iki padahal kene gak noto sampean nalikane ana kemelaratan kesusahan kena corona kaya ngene iki kepengin sampean slamet aja leren-leren ndonga paling mandi ayat kursi iku paling mandi kanggo tolak blai kadang-kadang Fatihah kanggo njaluk seger kuwarasan donga pirang-pirang sing diulangno ring sampean kabeh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika layak put kaumun ora lungguh sapa kaumun sijining kaum yalkuruna kang padha zikir sapa kaum zikir cara Arab cah nyebut-nyebut eling ya kenek padha eling padha zikir Allah ing Gusti Allah taala termasuk sampeyan iki eling Gusti Allah nek ana kumpul sakmene akeh lanange wedoke lho terus eling ring Gusti Allah mergo ngaji terus dirungokno dicateti ditulisi bagaimana dawuh Kanjeng Nabi illa haffathumul malaikah angin ngepung hum illa hafat angin ngepung hum ing kaum sapa al malaikatu malaikat Kanjeng Nabi sing ngendika lho nalikane ana kumpul bocah sakmene akeh terus gelem ngaji dirungokno gelem zikir tahlilan sholawatan istighosahan temen jarene Kanjeng Nabi malaikat ngepung sayang sampean gak katok dikepung malaikat nyoting sampeyan li ngarep dhewe dipunguri disotinge malaikat sampean iki direkam malaikat kanggo seksi bisa ana akhirat nek sampean wis dadi wong sing gelem ngaji kok perintah agama pertama kali ku ngaji ayat Quran sing medun pertama kali apa Iqra bukan Fatihah aja bukan alif lam mim Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Iqra cara belajar yo ngaji yo kasarane mondok ngono lho Iqra iku ku perintah agama pertama kali Kanjeng Nabi sak ndur gunung waktu nampa wahyu pertama kali lho Kanjeng Nabi nampa perintah Gusti pertama kali Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq patang ayat ya, pertama kali lah sampeyan meraktekno Iqra belajar ngaji belajar saking senenge Gusti enten ngaji kaya ngene iki lho kaya apa Gusti Allah ngendika Kanjeng Nabi ngendika malaikat nyoting ngrekam sampean kabeh iki lah malaikat e nggawa apa wa ghasyiyat humur rahmatu maknane padha makna asli ya wa ghasyiyat lan nungkepi hum ing kaum nungkepi cara Jawa asli ya padha nutupi lho ya nungkepi hum ing kaum ar-rahmat apa kasih sayangi Gusti Allah rahmate Gusti Allah kasih sayangi Gusti Allah sampean disenengi Gusti Allah mergo sampean kumpul gelem ngaji kaya ngene iki bisa nang omah kumpul tahlilan maca la ilaha illallah kumpul sholawatan lak penak ta
ngono piye kok gak iso. Iki dalile temenan lho. Sampeyan kudu apal ngene-ngene iki. Apa mek iku tak ana maneh ca wa nazalat alaihimus sakinah. Wa nazalat lan temurun. Dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Lan temurun alaihim marang kaum as-sakinah apa ketenangan ya kaya napa ya gak umek kaya nek Jakarta kaya nek Bojonegoro bingung corona ono wae tenang nek pondok wis apa ta mulai tambah gak karu-karuan lho sampe polisi teko rem pondok pirang-pirang yang nyemprot tak tantang Pak Polisi sampean rewangi genyo lari pondok nek diulehno sampean toto sampean ulehno sama siapno bise montore bingung polisi denger-denger gak sanggup Pak Kobar aku lah ya gak sanggup direwangi njogo yo piye bisane nek pondok iso aman iso bersih direwangi Pak Polisi yo lho polisi ning ngrewangi kabeh teko rem pondok aku seneng nek polisi teko rem pondok ngrewangi noto kaya apa pondok cek aman. Eling wa nazalat alaihimus sakinah ini sama gelem istighosa lho malah tenang nok pondok gak geger umek kaya nok ngene Amerika bingung ya aku maca nok ngene wingi nok surat anu niku lah saben dina mati 200 bendina 200 nak Amerika ayo dikeplok yae jarine pinter Amerika nok mati 200 wadzakarahumullah fi man indahu wadzakarolan nyeritakno hum ing kaum sapa Allah fi man marang malaikat maknane malaikat ya kadang makna wong kadang makna wedhus ya ono man iku malaikat indah kang ana ngersaning Gusti Allah. Wis dadi Gusti Allah nyritakno para malaikatku rungokno tak kandhani iku ngono critane nek ngene hadis dawa iku. Sapa sing kumpul ana ing kono panggonan tak sepura kabeh dosane. Gusti Allah sing ngendika hadis sahih pisan. Maksudnya wadzakarahumullah iku hadis dawa. Tone hadis malaikat dikumpulno baris kumpul dipidhatuhe para malaikatku rungono tak kandhani sapa sing kumpul ana ing kono panggonan tak sepura kabeh dosane. Niki nek ana ngaji bareng ngene iki ana zikir bareng istighosah bareng Gusti Allah ana hadis sahih ngendika kaya ngono. Bahkan ya ana teruse ta ana malaikat LSM malaikat ngeyel LSM ngeyel ngene ngeyel ngene Gusti Allah ana apa aja kesusu di sepura sedaya lah kok ngono lah kok semrap kathah sing teko rono mboten niat ngaji kok mboten niat tahlilan kok mboten niat selawatan niate apa ndolek berkat ndolek jajan kali ngenteni keimangan malaikat jokaken cangkem kon malaikat Gusti Allah muring-muring humul qaumu layas ko jalisuhum hadis ngono mereka adalah kumpulane wong-wong apik malaikat rungono tak kandhani sapa sing kumpul nang kono gak bakal dadi wong cilaka tak sepura siji tak sepura sedaya sapa sing kumpul nang kono gak bakal mlebu neraka Gusti Allah sing ngendika lho kumpul-kumpul ngene iki wis jaro ta seno omah gak karu-karuan jari kena corona sama sek kumpul nok pondok ngaji kaya ngene iki sampe ditata apa jare keamanan kok sing nata ngono ana sing lara laporan dijikuk engko dilebokno nang rumah sakit manyene gek lara piye maneh nek iso rumah sakit pondok nek gak iso goreng Lamongan kono wis rungokno teruse dawuh Gusti Allah maneh dawuh Kanjeng Nabi maneh wa ma amila adamiyun amalan
Wama amila orang lakoni sapa adamiyun menungso. Adami anak turune Adam jenenge menungso. Maknane menungso wae ta. Orang lakoni sapa menungso lanange maupun wedoke amalan ing kelakuan. Naja kang luwih nyelametaken apa amal, apa kelakuan ya. Luwih nyelametaken lahu marang adami, marang menungso. Ora ana kelakuan sing paling nyelametno menungso min adzabillah sanga siksaning Allah, min adzab sanga siksane Allah, min zikrillah ngungkuli zikir marang Allah, min zikrillah ngungkuli zikir marang Allah. Awas sampeyan kudu apal ngene-ngene iki lho, diapal lanang-lanang. Iki dawuhe Kanjeng Nabi lho, gak ana kelakuan sing dilakoni menungso sing luwih nyelametno marang menungso saka siksaning Gusti Allah ngungkuli zikir marang Allah. Zikir paling mulia apa ca? Afdhalul zikri la ilaha illallah. Mulyane zikir yaiku zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wis cah bolak-balik sampean tak kandhani, nek bengi-bengi gak iso turu tepaan, gak iso turu. Zikir bareng Gusti Allah sakake-akeh, kok gak ana ganjaran gedhe ngungkuli zikir la ilaha illallah. Jo banget la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok khet gak mampet-mampet, cocok iki. Gak usah sembahyang, gak usah poso, wong khet. Zikir bae la ilaha illallah. La ilaha illallah sampai mampet, sugih semono akhirat besok. Wis manfaatno cahya uripno alam donya semek sedilu iki kanggo ndolek ganjaran saakeh-akeh. Ganjaran paling akeh zikir marang Allah, apa maneh diwaca bebarengan lho karo jamaah tahlilan. Gusti Allah seneng banget ana kumpul terus diadakno zikiran. Ki dalile kabeh lengkap lho ngene iki, enggal sitok. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ngendika maneh ca, idza marartum biryadil jannah farta'u. Idza marartum nalikane ngliwati sapa sira kabeh, nalikane ngliwati sapa sira kabeh biryadil jannah kelawan taman-taman swarga. Biryadil jannah kelawan taman-taman swarga farta'u mongko mampira sira kabeh ngono ya. Mongko mampira sira kabeh. Cah nek ana taman swarga mampir lho. Ngunduh bunga-bungahan nang taman, ngunduh buah-buahan. Dadi nek ana sama ngliwati taman swarga mampir yo, aja nganti gak mampir. Saman bingung taman swarga iku napa? Kalu ngendika para sahabat. Sahabate kan Nabi gak ngerti takon, ya Rasulullah. Wa mariyadul jannah lan iku napa? Wa malan iku napa? Riyadul jannah utawi taman swarga. Kanjeng Nabi taman swarga niku napa? Wong kula sik urip nang alam donya kok enten taman swarga niku napa Kanjeng Nabi? Rungokno kala sapa Rasulullah. Ayo taman swarga iku apa? Ya pondok iki lho cah, khilaqul zikri. Khilaqul zikri, kumpulan-kumpulan zikir marang Allah. Kumpulan-kumpulan zikir marang Allah, zikir sing paling top ya ngaji kaya ngene iki. Kumpulan jamaah tahlilan, jamaah sholawatan, nek mari salat aja ngadeg dhisik zikiran. Nek ana wong pirang-pirang kumpul tur diadakno zikiran, iku arane khilaquz zikri. Lah ana politike wali songo cacik gelem kumpul digawe berkat malih moro. Cek gelem kumpul kei jajan,
cek gelem kumpul kae wedang kopi bid'ah ayo ngono terusno kono sedaya lawan bid'ah ngono ono wae kumpul kae berkat jare bid'ah kumpul kae jajan bid'ah lah nek gak kae jajan gak moro gak berkat gak teko nek wis teko dijak aja kumpul jandoman tapi bareng dijek nek susah-susah jak tahlilan nek bunga-bunga jak sholawatan sebab itu sampean wajib lho apal tahlilan diapal lo yo apa sing biasa nok tahlilan sampean wajib apal tahlilan soal tugasnya sampean besok nek omah mimpin tahlilan nek sampean mimpin tahlilan diseksi no akhirat nek sampean besok dadi raja no swarga mergo wong sing tahlilan iku gelem nglakoni kaapian. Awas lo tahlilan wajib apal lo sampean diapalno. Tuku buku catetane ono, soal sampean tambahi sampean kurangi gak apa-apa. Tahlilan ku situasi sampean tentukan. Nek kumpul-kumpul barek kancane gak ono kebutuhan liya, didawak-dawakno gak apa-apa. Tapi kabeh ngenteni berkat aja dawa-dawa. Iku arene bijaksana. Padha karo selawatan lho lanang-lanang. Nek sampeyan mimpin sholawatan mahalul qiyam iku yo nek sak kancamu, sak kanca sampeyan nok pondok silakan sampai sak jam ngadeg gak apa-apa. Tapi nek mimpin masyarakat aja dawa-dawa. Aja pimpinan sholawatan Lamongan Kidul kono uwak sampai dengkul kulino. Gak lungguh-lungguh iki apa iki? Gak mari-mari. Dadi iku arane situasi ku CJD so CJ cara. Wis krungu? Sing nentokno sampean termasuk zikiran termasuk kaya ngene iki kumpul zikir iku sing diwaca apa iku sampean sing nentokno iki bab kemantenan ya medine urusan kemantenan bab kematian urusane tentang kematian wa ma min qaumin jalasu majlisan wa tafarraqu minhu diteni maneh iki terus dawuh Kanjeng Nabi wa ma min qaumin ora ana sapa golongan mim niku ada tambahan ya min zaidah narane gak usah dimaknani min mari ma biasa zaidah tambahan kanggo pengenakno omong wa ma min qaumin la enak wa ma qaumin gak enak tapi maknane nih mine gak usah wa maming komen ora ana sapa golongan sampeyan iki wong kumpul-kumpul jenenge golongan jalasu kang padha lungguh sapa kaum jalasu majlisan ana siji ning lelungguhan nek ana golongan padha lungguh nok siji ning lelungguhan kaya sampean ngene iki lho cahya sakmene akeh wedoke pirang ewu iki lanange pirang ewu lungguh kabeh ya sampean iki atur kaya apa watafarraqu lan padha buyaran sapa kaum buyaran mindu sanga majlisan lha kumpul jandoman gak karuan ayo kaya nek ngene Kecamatan Berondong Pil Kulon dadaan kumpul oleh mangan gak diadakno zikiran walam yadhkuru lan ora gelem zikir sapa kaum ora para zikir Allah ing Gusti Allah fihi ing dalam majlisan bagaimana nek ana kumpul wong sak desa lah kok dadaan sampai buyar gak diadakno zikiran illa ka'annama tafarraqu illa ka'annama angin kaya tafarraqu buyaran sapa kaum tafarraqu buyaran sapa kaum anjifati ana tae titik loro anjifati khimarin sanga buatange kimar nek cara Jawa buatang jaran batang paring basin batang jaran wah padha barek kumpul-kumpul mangan batang jaran rungokno Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki
nalikane ana kumpal-kumpul sijining desa sampai buyar gak diadakno zikiran padha merek kumpulan mangan batang jaran. Kanjeng Nabi sing ngendika lho, tapi ku nek sampean dadi petinggi ya, sampean dadi camat, sampean dadi bupati, nek ana kumpulan aja lali lho. Saithik-saithik diadakno zikiran. Zikir apa? Ya paling apik zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok bupati Tuban ya hebat. Bupati Tuban ngono cah. Tiap kumpul mesti saithik-saithik diadakno zikiran. Tapi sayang bedene Jumat wingi aku pengajian nok masjid nok nggone pendopo Tuban, kawane kok corona. Lho wong Tuban karo di corona barang cek apa. Ajan aku ngaji jam 09.00 Jumat wingi sampai tutup. Wedi corona gak apa-apa. Wis eling-eling nek ana kumpul yo aja pisan-pisan buyar gadaran zikiran. Zikir paling mulya pengajian agama kaya ngene iki. Zikiran iki ngene iki zikir pengajian oh zikir. Sama nyatati aku maca iki zikir paling mulya sholawatan. Wis ditatana Jawa tiap kumpul-kumpul seneng-seneng sholawatan, susah-susah tahlilan. Ini acara apa-apa diadakno pengajian. Bagaimana nek kumpul-kumpul gak diadakno pengajian, wa kana lan ana alaihim ikum melarat ing atase kaum. Alai ku melarat ya. Alaihim ku melarat ing atase kaum hasrotan apa nelongso. Keliru ya, wa kana ali hasrotun. Hasrotun apa nelongso, bukan tan tapi tun ya. Hasrotun apa nelongso yaumal kiamah besok dina kiamat. Nelongso besok dina kiamat. Nalikane rono wong kumpul-kumpul tuh diadakno tahlilan oleh ganjaran pirang-pirang tronton. Dheweke kumpul-kumpul gak diadakno tahlilan mongop gak apa-apa. Nelongso. Iki dalil lho cah. Iki kudu setengah apal sampean iki persan to kitab Ihya ngene iki. Sampeyan kudu setengah apal kaya ngene iki kanggone apa? Ya kanggone besok sampean ulangno nek masyarakat kono. Habis ganti faslun fi fadilati du'a bi ba'di surat Al Quran. Faslun utawi iki ku fasal fi fadilati doa yang dalam utamane ndonga. Dalam utamane ndonga biba di suratil Quran kalau setengah surat Al-Quran. Tadi Al-Quran iku yo bolak-balik tak critakno. Kena digawe njaluk ganjaran, kena digawe panglebur dosa. Tapi Al-Qur'an itu kena uga kanggo donga-donga. Kena lho. Quran digunakan kanggo donga. Lho nek kitab Syamsul Ma'arif jlentres sitok-sitok. Lho ternyata Quran digawe donga ya kena, njaluk ring Gusti Allah ya kena. Njaluk urusan akhirat maupun njaluk urusan donya. Gunakno Al-Qur'an kanggo saranane ndonga. Wa alam ngerti ya sapa sira? Ngerti ya lho cah. Anna surata inna anzalna. Saat surat inna anzalnahu fi lailatul terusno dhewe. Saat surat inna anzalnahu fi lailatul qadr iku ghinan bisa nyugihaken lil fuqara mare wong kere-kere. Eling-eling sapa besok sing kere aja leren-leren maca inna anzalnahu fi lailatul qadr diwaca niate njaluk sugih dititeni temenan lho.
Sanalikane ndonga ana sing krana Allah, ana njaluk swarga, ana njaluk ganjaran, njaluk ku ndonga. Tapi ana njaluk donya lho, Cah. No Al-Qur'an njaluk donya didhisikno kok. Rabbana atina fid dunya hasanah lho kaya apa? Njaluk donya paling mandi nek sampean besok kere gak duwe apa-apa. Jolerane maca surat Inna anzalnahu fi lailatul qadar terusno. Iku kanggo ndonga. Njaluk saiki ya kenek lho, Cah. Kok bapakne nek omah kok kere gak ndek apa-apa, dongakno ya nek pondok maca Inna anzalna fi ping pira sak karepe. Ping 3, ping 7, ping 21, ping ayo sampai ping 313 mandi. Dongakno bapak ibuke sing sengsara mergawene nang omahe supaya cek gampang sandang pangane. Donga paling mandi Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Tak kae bismillah lho. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar dhewe. Surat Inna anzalna iku kanggo sarana gampange sandang pangan kanggone wong kere-kere ngilangno kere maksude. Nek kere silang sugih teko. Sugih gak kira gelem teko nek kerene durung lunga. Nomor loro wa izun lan kamulyan lidu'afa kang wong sing apes-apes. Ayo sapa sing apes sekolah gak munggah-munggah? Ayo sapa sing apes ngene gak tepak ngono gak tok arah apes. Apa yang paling nyolok moto apa ya? Gak pai-pai lagi. Ya Mas, diteni sama besok gak pai-pai rabi ndur iku. Mergo apes ngilangi apes. Joleran maca surat Inna anzalnahu kanggo ngilangi apes cenang payu rabi. Diteni ya. Surat Inna anzalna iku paling mandi kanggo ngilangi apes. Termasuk apes ya dodol gak payu ya apes. Terus maneh waraful bala lan nyirnakno pira-pira blai-blai. Nyirnakno bahasa Jawa asli lho, ngilangi pira-pira blai-blai ya kenek. Wong kok blai ae, Cah. Lah termasuk saiki, Cah. Nek Indonesia iki supaya cekak blai kena corona coy ya. Wis ayo diwaca bareng-bareng dikondinir maca Inna anzalna ping pira sak karepe. Wis iso kok ditata bahkan jamaah-jamaah iku kanggo apa tolak blai. Corona termasuk blai. Wal amro tampira-pira penyakit nek ana kancane lara dongakno lantaran maca Inna anzalna ping pirang-pirang didongakno kanggo kancane lara cek diparingi waras. Bahkan apik banget lho nalikane maca bocah kancane pira kono nek tengah-tengahe ana botol aqua sing gedhe iku sing sak literan niku. Nek mari disebulno, terus diwenakno kancane sing lara, kon ngombe karo ngusap-ngusapno awake, cospleng iku. Ayo, maca dhewe ya kenek. Donga niki cahya nek disebulno banyu, iso ngantil, sebulno nggone uyah iso nganek gula gak iso. Bahkan termasuk maneh nek ana kanca-kancane lara lho disebulno pakaiane kon nganggo monggo. Ndonga macem-macem cara, Cah. Ditata ngene, tata sing iso nata ngene sapa? Para pujangga-pujangga. Profesor jurusan ndonga. Kabeh ditata nek kitab jam kedua sing tak waca ben esuk iku. Ku cara-carane nata ndonga. Tapi gak oleh melok sadurunge wis lulus aliyah SMK. Jare besok nek lulus SMK oleh, nek sanawiyah gak oleh. Nek lulus mbek ngenteni besok lho timbang mulai nek omah pelapot aja mudah gak karu-karuan lho.
wis melok ngaji bae nok pondok senajan sekolah durung mlebu mergo sampean besok ajaran baru seulan sawalan selo lah ngenten wong sono omah nganggur luwih apik nok pondok melok ngaji wis monggo sing metu alia SMK mau alimin sing tingkat alia melok ngaji kene tapi kudu tuku kitab Ihya ganti duit utang ganti garis nyaur gak apa-apa nek gak duwe nek kere gak apa-apa tapi sapa kere cah aku biyen ngaji kitab Ihya iku sapi sitok ya zamane tahun sekitar tahun piro ya iku 69an sapi sitok oleh kitab Ihya saiki pitik loro oleh kitab Ihya dodol pitik loro kitab Ihya iki apa-apanan kok murah setengah mati omane pondok saya iso nyetak dhewe. Nah. Iku lho bedane zaman aku ngaji nok pondok sarang biyen tahun 69an tuh kitab Ihya sapi sitok. Saiki pitik loro. Wes saya sing anu tuku ta. Nok pondok ana dodol. Nyetak dhewe kitabe. Kitabe gedhe. Sak gotongan tamane gotong pegel sampean. Di terus mau wal amrodi wa amina minal adzabi gak enaknya wa amnun minal adzabi lan aman sangga siksaan besok gak bakal kena siksaan no alam kubure siksaan no akhirate mergo sampean seneng maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar bahkan wa min uqubati dunya setengah lan sanga siksa-siksa wa ana ing alam donya termasuk apa corona lho tolak corona maneh apa cah sing paling mandi tolak corona surat inna anzalnahu ya diwaca ping pira sak karepe diwaca esuk sore maca inna anzal kanggo tolak corona siksa donya jaman saiki sajane sing disiksa ku Cinane pinter diuncal orang Amerika kelongkongan saiki Jakarta bingung gak metu teko omah Jakarta tak kandhani nok njero omah iku hawane luwih kotor lho luwih sing ana njaba kena sinar matahari kabeh hawa iku dadi apik ana gak metu teko omah tambah megris mati ono-ono wae jawilan gak oleh corona gak oleh jawilan negara iku lah dawa ono-ono bae iku penyakit nular ayo ndonga iki lho rungokno ayo Pak Menteri ki dalile iki maca inna anzalna kanggo ngusir corona ono bae kok bingung karepe dhewe wa min uqubatid dunya siksa donya bahkan wal akhir lan akhirat sakjane sana akhirat disiksa gak sida disiksa mergo apa senengane maca inna anzalnahu wa kana lan ana qari'uha sapa wong kang maca surat inna anzalna qari'uha sapa wong kang maca surat inna anzalna iku ala sihhati ngatasé waras wal afiyah sajan makne padha afiyah mbek sihah iku nek digandeng seger kewarasan nek digandeng afiyah ya waras sihah ya waras wong sing senengane maca inna anzalna gak gering-geringen awake waras seger kewarasan wong gering-geringen berarti gak gelem maca inna anzalna diwaca cah esuk sore ping telu pamane paling saithik kanggo apa cek seger kewarasan awake gak gering-geringen kena corona ono wae tapi sing paling penting selamat lanang-lanang jika tiba-tiba sepedaan motor ini sepedaan motor mulai tahun 77 ya mulai Banyuwangi sampai Semarang
mulai segoro kidul sampai segoro lor aku sepedaan motor, durung tahu aku nabrak wong, durung tahu aku tiba sepeda motor ganti-ganti sampai mulai 77 sampai 85 ganti motor kan biar aku motor nyupir dewe ya nah itu loh kenapa inna anzalna diwaca cek selamat ping telu esuk ping telu sore paling saitik ping akeh langkung sae watan zilulan medun alaihi ing atase wong ngono gak ana rujuke ya ing atase qori ya lho ana rujuke alaihi ing atase qori ya qori wae apa sing medun asar ruhaniyah sapa malaikat rohaniyah malaikat sing bakal nggawa bagian nggawa seger kuwarasan malaikat rohani malaikat sing nggawa ilmu diparingno sampean malaikat rohani sampean bakal diparani malaikat rohani dibantu tapi syaratnya sampean kudu gelem maca inna anzalnahu ben esuk ben sore diwaca wis krungu ya kupinge diwaca kabeh apal gak ono sing gak apal kebuangeten gak apal inna anzalna iki pedoman sampean kabeh supaya sukses donyane sampai akhirate iku dalile Quran hadis sing nguri diwaca iki wa qala ba'dul arifin lan ngucap sapa setengah wong makrifat kabeh di antara wong sing makrifat sing waspada iso melihat dengan mata hati ngendika libadi ikhwani maneh setengah kanca-kancane ba'dul arifin libadi ikhwani maneh setengah kanca-kancane ba'dul arifin ana wong makrifat kiai ngomong ring kancane pesene apa cah pesene kiai gede mau Iqra maca sira ing alhamdulillahirabbil alamin ing surat Fatihah surat hamdalah maca ing alhamdulillahirabbil alamin surat alhamdulillah surat Fatihah temenan yo sampean kudu duwe wiritan sing aja lali-lali sampai tuwa siji maca Fatihah soalnya apa Kanjeng Nabi ngendika maca Fatihah sepisan iku ganjarane luwih akeh timbang maca Quran ping sedasa hayo sapa tau maca Quran ping sedasa ngrasakno pisan gak khatam sampai tuwa maca Quran ping sedasa iku 100 jam lho cah suwene niku nek normal gak normal 7 tahun gak mari-mari kalah ganjarane mbek maca Fatihah sepisan mek sak menit setengah lho ngene kok nang kere nok swarga goblok banget lho medune Fatihah ring alam donya pakai drama Fatihah didono ring alam donya supaya sampeyan sugih ana ing swarga supaya sampeyan iso mlebu swarga kok syaratnya mlebu swarga ganjarane kudu luwih akeh timbang dosane wis krungu aja leren-leren siji maca Fatihah loro wa qul huwallahu ahad iki kabeh no tahlilan ngono maca qul huwallahu ahad dalile maca qul ping 3 ganjarane luwih akeh timbang maca Quran sepisan ayo maca qul ping 3 piye mek sak menit wis qul iku alate Gusti Allah digunakno kanggo apa kanggo sampean supaya sukses no akhirate tapi hakikate ngene yo Fatihah kanggo jasmani kulo kanggo rohani nek wong apes gering-geringen kere ganti popo aja leren-leren maca Fatihah niate kanggo jasmanine cek normal cek sehat kulo kanggo rohani ayo sing nakal-nakal lanang-lanang iku beli kaya apa sampean asal gak leren-leren maca kulo waras sampean cacak sing beling-beling senengane kena pil koplo iku mentem toak iku ayo katuban kowe aja leren-leren maca kulhu
sampeyan gelem maca kulu terus-terusan tambah akeh tambah apike tata kramane diwaca ping pira sakarepe diniati wiritan esuk paling sare ping 3 esuk ping 3 sore rungu Fatihah kanggo dandani jasmani kulu kanggo dandani rohani khususnya sing nakal-nakal males sekolahe aja leren-leren maca kul hu cek dadi bocah sregep sekolahe loro terus maneh wa ayatul kursi lan ayat kursi sampean wajib apal ayat kursi lho ayat kursi didonore ing alam donya supaya sampean diparingi selamat teko gangguan ridwaning setan gak ana sing diwedeni setan kejaba ayat kursi wong sing apal ayat kursi matine mesti mati Islam mergo apa profesor dokter setan gak mampu nggodha wong sing apal ayat kursi sampean wajib apal ayat kursi diwaca esuk sore niso paling saedek ping 3 ping akeh gak apa-apa ayat kursi siji Fatihah ya loro kul huwallahu ahad 3 ayat kursi nomor 4 apa cah wa inna anzalnahu fi lailatul qadar wis temenan aja lali ben esuk sore maca inna anzalnahu fi lailatul qadar hasilnya ngarep wis diceritakno mau ya inna anzalna brother wis ceritane dawa mau papat iki digawe wiritan timbangane nganggur ngenteni yo gak apa-apa ngenteni jamaah imame durung teko diwaca monggo mbek ngenteni imam teko lak penak tah ngono bloko kok gak iso timbangane Pak Guru durung teko sampean nok sekolahan luwih apik maca ngene iki langkung sae ngono be kok gak iso dipraktekno nek sampeyan kari maca iku mau cah siji Fatihah loro qul huwallahu ahad 3 ayat kursi 4 inna anzalna sumastakbil mau kari-kari madhepa sira alqiblat ing kiblat mari ku madhep ngulon ya ana kene madhep ngulon kiblate wad'u lan jalu sira ndonga sira kene wad'u nek cara Arab ndonga sik cara Arab cara Jawa njaluk sira njaluk marang Allah lho bima kelawan barang-barang sikta kang karep sapa sira wis mari maca Fatihah kulu ayat kursi inanzala wis nang madhep kula njaluk ring Gusti Allah njaluk apa cah lanang-lanang njaluk apa oh njaluk payu rabi baru gak ngaku njaluk cek lulus ujiane cek pinter sekolahe njaluk pak mbokne cek segampang sandang pangane gak iso cara Arab cara Jawa wong ndonga kon amin durung ndonga kok amin datang nang ndonga sampean tak kongkon amin wis dititeni iku soalnya apa to cah iki donga mandi titeni ngene iki jazarin sampean dipraktekno fa innallaha sak temene Allah iku yastajibu bakal nyembadani sapa Allah yastajibu bakal nyembadani sapa Allah doa kae penjaluk sira wah njaluk apa tok cer ya njaluk apa cos pleng ya wis krungu ditani diapal lagi wajib apal mau saiki mau temenan cahyo sampan kudu bolak-balik njaluk ring Gusti Allah sadurunge njaluk maca Fatihah dhisik maca kulu maca ayat kursi monto ina anzalna baru njaluk cara Jawa nek iso cara Arab gak iso cara Jawa ya Allah muga-muga paringi lulus ujian kula ini urusan ujian ya Allah muga paringi waras badan kula nek awake lara khususnya ndongakno pakne mbokne lho ya Allah muga paringi gampang sandang pangane bapak ibu kula wis iki donga dititeni babe bab donga lho sampe dilalekno sampe gak iso lawas kualat sampe gak iso diapalno pokoke mau nang dipraktekno engko kanggo ndongakno pakne mbokne
supaya cek seger kewarasan awake, khususnya Pak nembone mergawe dongakno cek lancar penggaweane. Durung donga amin maneh waduh wae. Sing amin kudu donga wajib, sama sing amin mau. Wajib donga kok saleh kate amin. Rungokno maneh. Waman akhadha binasiyatin man yuhibbuhu. Waman utahe sapane wong iku akhadha nyekel sapa man binasiyatiman ing mbun-bunane wong, mane do peloro lho. Binasiyatiman mbun-bunane wong yuhibu kang seneng sapa man ngarep hu ing man nguri, ayo mane do pelo. Sapane wong sing gelem nyekel mbun-bunane kancane. Faqara'a alaihi mongko maca sapa man ngarep alaihi marang man nguri. Ki bisu nek rabi saya itu ditani bisu nek sampe rabi bojo sama nek turu sama cekel nek bun-bunane terus sampean lho iki lho cekel bun-bunane iki terus diwacakno apa cah alon-alon cek gak krungu bojone niki pakora mongko maca sapa man ngarep ali marang man nguri maca inna anzalnahu fi lailatul qadar diwacana inna anzalnahu fi lailatul qadar mari sebulno nek iso bulan paling sak dek ping 3 gak usah 10 gak apa-apa mbek mbun-mbunane dicekel. Bagaimana fa innallaha saat temening Gusti Allah yuri iku bakal paring aja makna weruh ya paring sapa Allah hi ing man ngarep ya mane do bloro lho ma ing barang bakang seneng sapa man ngarep hu ing ma lho dadakan bojo sampean meneh cinta mbek sampean wis krungu gak iso tapi gak kanggo iku tok sampean bisa nek sampean duwe anak yo itu diteni tangan sampean templekno nek bun-bunane anak sampean terus sampean suwuk nganggo maca inna anzalnahu fi lailatul qadar lho mare anake malah seger kewarasan nurut gak nakal gak apa nek iso paling sadek ping 3 diwaca niki inna anzalna kanggo nyuwuk iku mandine setengah mati mbok kok inna anzalna bayat mau iku diteni aja nganti lali teruse wa manutae sapane wong sek suwe kok kesusul apa wis rame durung mari setengah jam kas wa manutae sapane wong qara'a iku maca manha ing inna anzalnahu sapane wong sing gelem maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar ba'da wudu'in sause wudu tamin kang sempurna mari wudu ca terus maca inna anzalnahu fi lailatul qadar bagaimana koma moko ngadeg sapa man bila dzambin tanpa dosa bila dzambin tanpa dosa ala ing atase man sapirake dosa sampean disepuro sedaya. Jadi nek nganggur wudu mari wudu maca inna anzalnahu ping pira paling sakte ping 3 iku alat panglebur dosa sing luar biasa iso ngumbah dosa-dosa sampean. Lagi dosa sing paling nyolok iku dosa urusan donya sampean beling kena pil koplo beling kena toak kena opo nek pengen waras
wudu dhisik, mari wudu nang maca inna anzalnahu ping pira nek iso ping akeh langkung sae, cuma pisan tok cah paling saithik ping 3. Iki tambane bocah sing beling-beling sapa sing beling. Kowe lan dipraktekno engko kanggo ngilangi belinge supaya warase, supaya apike teko. Wa kana lan ana sapa man yu kaya umi waladat kaya dinane nglairno, kaya umi walad kaya dinane nglairno hu ing man sapa umuhu ibu eman. Sapa mu ibu eman kaya apa saman kaya bocah sing gek tas lair dosane resik. Sitok ngas waman utai sapane wong karo ae maca manha ing inna anzalnahu fi lailatul qadar mau, sapane wong sing gelem maca inna anzalnahu ping pira cah sitatan wasalasina ping 36 6 lan 30 ping 36 marratan ambalan. Saman maca inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 36. Diwaca disebulno alamae ning atase banyu, maru sama sebulno banyu. Ben pisan sebul banyu. Ben pisan sebul banyu. Banyu wadahe apa kono sakarepe. Sause wis ping 36 warasyabi sauban jaditan lan nyiramno sapa man bi ing main, nyiramno sauban ing pakaian jaditan kang anyar. Wis iki tani tenan iki supaya samsuk gampang sandang pangane. Samane tuku kambi anyar, kudung anyar, pakaian anyar, khususnya sarung anyar, sampai banyu wadai apa tah kono sak karepe, luwe akeh luwe apik, banyune enak timba cilik, banyune saon wacakno inna anzalna ping 36. Sama sebelum no banyune mariku sarung saman sing anyar saman celupno no banyu kono, dinyet-nyet no banyune kono mau. Mariku sarungnya saman pepe saman nggo sampai tuwa, klambine saman pepe, seragame saman pepe nis garing dinggo sampai amoh. Bagaimana? Lam yazal mongko ora leren-leren sapa man iku fi rizkin wasiin ing dalam rezeki kang jembar. Iki kanggo besok wah saman bakal dadi wong sing sandang pangane gampang, bukan main sandang pangane gampang. Mergawe ngene tepak ngono tepak. Lho kaya apa dol bakso larise gak mupakat, dosa tuh tambah gak kawan larise. Rezekine gampang. Nek iso mbokne gekno ya, pakne gekno, pake sampean tuku klambi anyar rak donganane gorene. Pak penak ta? Aja kethu jane kethu diblesekno kethu ireng ya gak rupa kethu. Nek klambi. Fi rizkin wasiin kang jembar minallah sangka Allah. Madama selagine langgeng apa sauban, langgeng awet ya, gak rusak itu awet, langgeng jenenge cara Jawane alahi ing atase man. Kowe tak janji klambine sek dinggo bakal dadi gampang sandang pangane, iso gawe. Ayo saya dilatih nang tuku kudung sing anyar. Tapi dititeni temenan lho cah, bolak-balik tak elingno. Kudunge klambine dikei jeneng temenan, aja nganti oyok-oyokan gegeran perkara kudung klambi dijogo maneh, bolak-balik tak elingno nang nang latihan. Wis aja tek wedi corona. Ndonga iki dongane diulang ngene kok mari. Wis diteni aja dilek lalekno, aja kate kuwatir lho, gak apa-apa. Wa mangqara'a wabillahi taufik wal hidayah.
waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di kajian lensa ilmu. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Harapan dan doa kami semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kesehatan, limpahan rezeki, panjang umur, serta ampunan untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahirabbil alamin. Telah kita simak bersama kajian lensa ilmu, kajian Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh pondok pesantren Sunan Derajat Lamongan. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.